Action. Panjenengan Bapak Dukuh saking Tripa Dukuhan Dayakan Kulon Dayan Tengah Lan Kepo. Lagi sampun Rajuwe. menika Karang Taruna ingkang ngagem kejawen. Lajeng kasusul malih menika Riok saking Padukuhan Kepo. Kagem Bapak Ibu. Ibu Bapak-bapak Ibu ingkang ngasih panjenengan kagem pemimpin panjenengan dilewati kelompok Ramben saking MTS Negeri Semano. Sakwingkingipun kasusul saking Desa Bapak Dukuh saking Tripa Dukuhan. Wingkingipun menika Wah, tak lab TV. Streaming. Ayo Ci. Main ketok. Apa, Mbak? Ndak kuwi. Ora. Oh, iki tak rekam ki, tak kirim ya. Action sih. Weke nek sing meteng bareng. Boyori. Aku ikut Ibu negara. Nek dhewe aku wis melu mubeng. ora ngerti ngono. Nek dhewe wis melu mubeng aku. Kayak enggak. Mebur lu, bendang tekan. Medeni. Tak video. Wes di semene gedene dua mendiang. Koel. Besok, oh, wis ora
apa-apa terus. Tas.